Kering sudah rasanya air mataku. Hiha. Meratapi seorang tukang ngarit. Asik. Ini loh. Bola yo. Pintu. Tak. Kemarin kita kerja. Sah. Wis. Penting mandiri lan ora rewel. Ya sepi. Jo. Harus coba Jo. Sabar. Halo, halo. Halo ora sopan. Beli nih. Nyambut dulu ndang sing halus sing kae. Iya lah yang wingi gue. Ini mana gini. Halo, Cak Ganteng. Nani kowe? Biasa nang kantor. Iya, nyomono. Oke. Duh. Tulisannya pentek maneng. Halo. Iya, iya. Bujon, bucek. Mamat. Siapa kan ini? Isi bakso ki. Kuwi siapa? Ngarit. Lah kowe orang ngarit nang biasane sing ngono kae. Endi? Ngono. Ini dobati lem. Ketepo do mati. Oh iya, lah Dopati kok malah mati. Ya wong ora atik masker kok yo mati. Kowe pengin weruh kaya ora? Apa nih? Kuwi Apa? panganan senak to yakin nang desa kene. Endi? Pengin weruh. Ini. Apa? Kuwi. Oh, no, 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 no. Lah kowe kok bocah loro tok biasane bocah telu. Hari ini. Oh kae, hormat. Iya, hormat. Ayo kuwi hormat. Bisa telepon bae. Iya, nah sampe telepon. Halo. Halo. Siapa kowe? Sing. Iya. Gimana? Oh, OTW iki. Ya wis dinjani bae kene. Biar nompet. Halo. Kita baru main kowe iki. Wis OTW iki yo. Ngono. OTW. Run. Langsung lah.
sing. Rubi ra rubi sing. Kabare. Mas, weh. Bak remu. Iya tuh. Awas. Oh iya. Wah, musuh kowe. Iya sih. Salah to. Iki ana apa? Nyo. Nggak ngerti. Nunggu sing asli ki yo. Bare mati ini yang ngerti. Luar negeri. Tapi apa nombak pesawat yang bukan tipu. Apa nombak perahu yang bukan kelelep. Sing pengen aku nombak apa sih yo? Kayak anak becak kayak sahori kayak. Iya yang ambu pil ya ape muta, ambu obat ya ape muta, ambu duren ya ape muta. Sing enak ku ambu opo? Kayak buntut kae. Makannya apa? Ayam nyong. Lah bisa nih. Ayam juga mana suka? Lah ayam 2020 ya mana Sumatera. Kalau pemenina yang mobil. Oe. Kudu ayam, Bro. Apa? Sijine cayo. Bre, wis padha entuk pacar apa durung? Durung ya. Bre. Yang ngarep dagino temu boro-boro temu cewek. Biasa temu wedhus. Murah ayam, Cok. Ayam mangan suket. Gua sambil melu ini. Apa terus? Bre ya, penake iki ya. Lek brewe sore po. Beli aja beli ya. Beli gua. Murah pikir gua akeh. Yo.